gampang repot-repot ya jalan sikile sintenan jaga bareng yo oke pak sinten dhisik ayo gino apa gino jaga tidak bisa kiri mundur ini mundur deh kanan ini tijo Solaksana tijane wong Yarkaton melana saking kriya nek wedok aku sing duwe mundur kau 4 kali ya kau 4 kali kau sing antar ya iya pak ini hore biaran ayo monggo awat hore no pasa pega jangan diot ayo gunung mana yang paling yang paling mandi tidak melawan badan sendiri kau lagi iwa musik terapang satu naik duko di atas unggah tidak musik wanita satu naik kampung masih banyak rojo panjang ya. Oke, ayo. Oke, Pak. Rumah kecil di pinggir kali, biarkan sadar diri. Kalau kita jangan dicari, pasti dia aja terjadi. Laporan dipanggil dulu. Wis istirahat. Oke, Pak. Monggo. Jangan.
iki ilang jalan. Lah kula badhe marang baca kewajiban kula nggih, Ndoro. Oh, bener banget. Semoga dikontorba. Inggih, Ndoro. Jakarta yang melabudi, sun pun dia jadi dosa pro, sama aja di dosa masuk di belakang. Ada semangat baik pinko. Nah, sudah anak-anakku, mama dia, aku kan dari raja, pasti sudah sisikan terus sama sebelesok. Ayo. Oh, jangan ya, jangan tompo. Nah, jangan diserahkan. Sampai kemudian asik, kamu berapa dan saya jangan. Mana hopeng nggak tahu, berapa?
perjuangan kali Sang Prabu nembus hutan kok kali derek kula mecah napa njero. Ngomong apa makan ambut? Kan anak sayembara sampean. Oh iya Maman, aku eling. Zaman rambut. Nggih. Tapi sajarane kula nuwun pangapunten njero. Mbok pilih niki ndika calan tinggal terus niki asal pundi malih dhewe njero. Ya jelas Maman ya. Nggih. Sama niki eling. Sajarane aku kapunten Maman ya. Nggih. Nggih. Nggih kemudian kan ngomong. Aduh sampe kan sayembara kok bisa mateni Sang Prabu kan dia kan. Iya. Saiki iki ana bibite saking delungan. Hah? Iya kerja mau guys. Ada kene kok ambil lagi. Jalan-jalan. Jalan nih. Ya pada setuju nek. Mas Yai. Cocok nih. Oh jorong jadi ki cocok pun jorong. Jangan jadi masalah ini sing rambut niki jero. Sampeyan jujuran kok enggak kenapa-napa. Nggih. Setuju. Betul masalah penting jangan nggak ada masalah kali ini. Nggih, nggih. Enggak salah. Pada saya dibayar. Anak itu lah kok. Tinggal gua mau bersama kan. Ayo melak paman mana tapu. Musola mau kerja tidak akan saya. Aku wis kondo karo kakakku Paman Tabu. Belum masak. Bisa dibawa aja. Oleh sing ana golek, ana dibiasakan. Nih, rungokna tau mau ngitakan nih. Tindakannya siji rabi, kang loro kucing. Lah kok kanjeng sing ngono ora wis. Ya mau wis satu golek wis. Wis golek sing ana. Pikiran aja kali angas ta.
kaya kakang kae. Iki besok iku diarek kakang. Nanti ono siaran digowo. Rungokno. Keting nggo manusa. Iya. Andiku makane manusa iki paran keting kok njai. Ayo petik digo manusa dipakan ning manusa. Goblok kan. Kaya mo ini kan sak goblok. Moci-moci kakan. Kok bahasane kamu cekak goblok. Aja pati nocah ngamil kampung iki cakem iki. Iki jai. Ayo balik. Mana mau balik? Nyampe. Ya menang selamat. Kalau Sumer, Apa beres soal? orang sudah dirasakan di kuas Sumer. Apa sing dadi rasane iki? Saya jembranta belum papat kasih tahun di barane Mas. Ah, ini wis kalah tak oh, datang. Ya, pokoknya anak berarti Mas. Ah, dene lanang dadi kira apa? Kowe ora rumah pas Sumer biu. Mulai ya. Susah ngalik bapak kalau di padi sekarang kita tak tahu mampu. Aduh iki ayu kenceng we. Pocok. Iya, kok wis diarek kenal. Ora duwe angen-angen. Wis. Iso Jawa Aja Tengah. marah-marah merono ro. Ya iso Solo. Kok jerawat kok. Dorong ayahe masih arep atur yang dorok. Solo. Solo kawe. Iya, kok diatur kakange. Ini pakai dia. Oh. Pengen cawe. Kawe. Sekarang foto Motor dari putune ya. Apa? Apa? Jadi nek kali kau datang nang Soro. Udah nih terus jeding. Kau memetak udah mana kau jeding ya. Jeding kau sama nih kawan. Masih Joyo wis. Nanti saya rasanya awak dulu. Asal-asal enggak? Tadi ngeten jorong nggih. Kula nggih matur nuwun. Panjenengan Suraya nggih mboten enten Surayane nepati pun sampeyan masalah iki wau.
Niki namine kula ganti jorok niki kan game prayangan. Pun mlebet teko keran kula ganti game pekarangan. Nggih. Saniki ngeten jorok nggih. Panjenengan pun dangu perjuangan kali kula mbok pilih sangat kali negarane sampe kepingin masul mboten masalah. Nggih cuma kula ngomong jorok, mbok pilih enten kerujan kula panggil mriki sampe duduk jorok. Nggih dinten iki atur selamat jorok. Oke, kalau matur nuwun. Carane ngomongnya aja disulayani. Kreatif merasakan ngomongin jorok ini. Ya iya. Iki miturut lahir benernya ya bisa rabi jolo ngaju riba tulis. Iya. Miturut lahir. Miturut lahir. Tapi secara ini mau jorok ngomong celak. Lotre, kudu langsung di lotre. Saiki lotre aja sepisan aja pindho aja kengkelau. Satu kaligus di lotre masuk kawin. Oke kita berdoa supaya riko dipetol. Ya jaluk-jaluk karo nyang Ya iya. Ayo berangkat. Garus. Boleh panjau. Ai panjalan sih. Nah, contoh burung. Aduh, bayar. Iki yo. Arane kaya isen iki dulur Kang Tuyek, niku Kang nomor 2, boleh Kang nomor 3. Yo. Iki Prancis omong isen genget, iki wis tandane dimanjingkan nang iki mau. Iya. Ora isen ngomong kan nyen. Nek kira kalau film jadi kayau, ini berarti siro besok kawin lak ngedolong. Kan ngomong gitu Jor. Nah, jadi kemandian. Saiki dole iki pimpinan. Kongkon megawe kang batang, aja sakit sokanan megawe krono wis ana keluarga kaya. Yo. Ora ono. Ya, wis barat. Arane sing akeh isi iki dulu kampung ya. Kudu bisa ngilingan dulu kang nom. Ya, wong arane iki jodoh lan nasib kena sira. Sehingga ya saiki kudu akeh buruk biae. Sira saiki arep yo padon ngelumet wong padon ambil ngrawani wong wadon iku akeh senadane. Belonjone saben sore saben esuk iku kudu nyukupan. Istri akan dulu kamu bilang bisa beli ya, maka dapat kang padang dari bisa belajar wong wadon. Ya sanggup sih kau, ya dong sanggup. Sanggup deh. Ya, saiki pengantin mulai kotor-kotor. Ya iya, saiki dibersihan, jangan Pak mengulau, langsung kawin, langsung kan kotor-kotoran. Ya iya, dong.